nggih. Artis kafe nang kene lho tiba ya. Artis. Heeh, tapi kayak pelit meneh. Mbak Tin. Oh, Mas Kar- Mas Mas Gareng. Ya modangku nek ora teruske. Apa sih kamu ora ketu? Saiki langsung modangku ning ya. Thank you.
kok dilanjutin podang kuning nggih. Ayo, kaya modang kuning kan terus ke. Apa sih kamu rakyat tuh? Saiki langsung modang kuning ya. Dilanjutin podang kuning nggih. Aku wis JP karo pilihanku mripat biru. Monggo Pak Nyoto. Monggo. Pakai sapa? Thank you.
katulute bendo. Monggo. Ayo tayuk Purwodadi ayo. Putin, aja mepet-mepet lho. Mulai diculik uang lho. Pak polisi. Monggo, monggo Mas, ini sendok. Semarang kau ini banjir, jok sumar. Pemale mumpung kula wonten sing mriki ngonek wis rono wegah mrene aku. Ini lho Mas, ayo. Mana Satrio Sinaga? Ayo. Monggo, pinarak mriki. Joget. Minang tua saya tidak dia usah. Gimana? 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 Gimana?
orang ngono. Joget Pak De. Oh, yeah.
tinggal sebalik. Thank you.
Terus Mbak Nuh.